terjadi peperangan. Iya. Akhirnya ngkono ngabuke pasukan Pesundan orang eling anak Umayyah dibakar Iya. dihancurakan Umayyah sampai jare basane kan masyarakat sipil sing orang weruh dibunuh mati, bocah cilik ditugal gulu. Artinya ning kono pada waktu pun ku rakyatku ngejerit maratan langit ngociak maratan Jerit jagat. maratan langit Ngociak maratan jagat. Ya. kayak ngocek maratan jagat. Ngociak maratan jagat. Iya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa RSTV Wilujeng Tepang, Wilujeng Kepanggi Mali sareng kula Munawir Sajali tentunya masih teng acara Rujak Pelem. Podcast Wong Dermayu, kekandaane Wong Dermayu, uga tradisi lisane Wong Dermayu. Seperti biasa kula direncangi sareng rencang kang paling setia. Yaiku Mama Lebe Karyoto sarjana hukum. Pripun walebe kabare walebe? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Sae. Alhamdulillah. Pemirsa, seperti biasa kula kalian walebe Karyoto ki ngrencangi panjenengan sedaya teng pundi mawon anane. Bokat pemirsa sing durung subscribe ya monggo di-subscribe dikit. Seperti biasa kula kalian walebe Karyoto ki obrol kanda-kekandaan tentang sosial budaya lan uga asal usulen desa kang wonten teng Dermayu utawa sejarah. Walebe Nggih, pripun? episode mau panjenengan ki bedaraken asal usul desa lo bener. Nggih. Kula ki ya kepengen merumaning gini walebe asal usul desa sing ora adoh karo desa lo bener walebe. Yaiku ana desa ning kono ku arane Desa Malang Semirang. Pokat sampean weruh, pokat sampean uning ning asal usul Desa Malang Semirang ya monggo walebe dibedaraken dikandakaken supaya kula lan pamirsa RSTV ki ya uning walebe weruh kekandaan sejarah atau asal usule Desa Malang Semirang. Monggo walebe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima wabarakatuh. kasih datang sedherek kula Kang Munawir Sajali. Nggih. Bau ingkang sampun setia ngrencangi kula sedaya termasuk para pemirsa RSTV. Lan dumateng para pemirsa sedaya nonton podcast Wong Dermayu. Iya. Acara Rujak Pelem puniki kalian anak rabi sarayat pada nonton kabeh kula ucapaken semoga dipaih rahmat saking Allah, disukani sehat waras rosak panjang umur sedaya. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wau sampun dikandakaken dumateng sederek kula mengenai asal usul Desa Semirang. Malang Semirang. Bedare Desa Malang Semirang. Waune sampun dicirosaken mengenai asal usul Desa Loh Bener. Iya. Iku Peparak masih walebe ya. jare wong pinter kanda mah kungkung sing diarani Candra Desa. Iya bener Candra Desa walebe. Berkenaan kalian desa-desa turutan. Sebab ning kono diceritakan bahwa anak salah sewijining kesatria
Siapa aja lebih? Seorang lamun anu Piagung iku dheweke menjabat dadi pamong desa. Iya, dadi lurah ta lebih. Sing diarani Ki Sumirang. Dadi apa kono Ki Sumirang ku diangkat dadi Malang. Ning desa iya, lo bener. Iya, dadi Ki Sumirang ki diangkat dadi Malang ning desa lo Ning bener. desa lo bener. Dadi lamun kanda masalah desa Malang Sumirang iku berkaitan karo desa lo bener. Berarti cocok gula ki. Pengen meru desa Malang Semirang ki lebih ya. Iya. Jadi ning kono anak satu desa terdiri dari aparatur desa yang dipilih oleh salah setengahnya pemimpin ning kono anak termasuk kayak Piagung desa lo bener kang dianggap lijil lanange jagat. Iya. Sing diarani Ki Sumirang. Iya. Ki Sumirang gadah tugas khusus. Apa aja gunung? Kranten waktu semono ku wonten acaman kanggo khusus Piagung Dermayu. Sejare ning bakal anak huru hara, anak peperangan. Iya. Sebab konon wong Dermayu beli gelem bayar pajak. Iya. Pernah ditagih ning salah siji ning utusan sing kerajaan Galuh. Iya. Dermayu nolak. Sebab Iya, apa? iya. Dermayu sudah menyatakan diri bebas dari merdeka dari kerajaan Galuh di bawah naungan kerajaan Pajajaran. Tegese kerajaan Indramayu bergabung secara resmi datang ke Sultanan Cirebon. Iya. Da katega jare Ki Sultan Cirebon ki sing sapa wilayah kecil kang bergabung datang ke Sultan Cirebon dibebasakan saking pembayar pajak. Iya. Cerita wau gawa lebih ya. Iya. Akhirnya keputusan Nyi Enang Darmaku disepakati lan disetujui ning para piageng Ki Gede para kuwu sing ana ning sak lebete wilayah Kabupaten Indramayu termasuk yaitu Ki Modin Bima. Iya. Iku berantisipasi manakala anak huru hara peperangan terjadi. Nggih. Akhirnya Ki Sumirang ini diutus yaitu kompon nempati salah sijining wilayah kang masih datang salebete desa lo bener yaitu ning arah wetan. Iya. Datang riku arane disebatakan wilayah Rupugan. Dengan riku wonten salah sijining wilayah kang masih datang bagiannya desa lo bener. Pecantilan lah. Iya. Nggih. Termasuk yang ekstrimnya. Iya. Termasuk orang-orang pilihan Iya. sing dadi kepercayaannya Ki Sumirang. Nggih. Sebab Ki Sumirang ki salah sijine pamong desa kang diandalakan kemampuan jiwa patriote ki, jiwa pejuangnya ki, ilmu kanuragane ki dianggap ki lebih dhuwur. Iya, linuwi lah. Iya, dianggap ki orang sakti Ki Sumirang. Akhirnya Ki Sumirang beserta rombongannya yaitu menang nusuk ning salah sijine wilayah yaitu ning sebelah wetane desa Lobener. Iya. Sehingga perang ora bisa dihindari. Terjadi peperangan. Iya. Akhirnya ning kono ngabuke pasukan Pesundan ora eling anak Umayyah dibakar Iya. dihancuraken sampai jare basane kan masyarakat sipil sing ora weruh dibunuh mati, bocah cilik ditugal gulu. Artinya ning kono pada waktu pun rakyatku ngejerit maratan langit ngociak maratan Ngejerit jagat. maratan langit Ngociak maratan jagat ya. kayak ngocek maratan jagat. Ngociak maratan jagat. Iya. Jare basane Kak, Aduh sambat lara. sambat Aduh, lara, pati, ya. Lawan pati ya boleh Kak. sambat perih. Iya anu kan. Nah, terus pripun wala Nah, akhirnya pasukan Pasundan beres ning arah kulon akhirnya ngalih nyerang mengarah wetan sing ditonggoni ning Ki Sumirang mau. Ki Sumirang mau. Akhirnya Ki Sumirang wis ngadakaken yaitu persiapan. Iya. Berarti mau kan nyusun strategi ya. Nyusun ternyata. strategi siap menyambut kedatangannya
Pasukan-pasukan perusuh. sing galuh. Iya. Sing ngaruh beda, sing ngancuraken, sing gawe jare basane gawe tusukan ngeri, sing bakal gawe blenak ning masyarakat Dermayu. Akhirnya Nggono Malang Sumirang dengan hebatnya, dengan sangat cerdik dan pandainya, akhirnya bisa memukul mundur Pasukan galuh. pasukan Pasundan Galuh Iya. mau. Akhirnya jare ning Cinarita si jiga pasukan sing manjing ning salebete wilayah kang dikepung datang, kang dipimpin datang Ki Sumirang. Ki Sumirang, iku beli bisa balik. Patiwasan itu. Jadi kayak Mati ning kono. kayak iwak manjing ning lubu. Kayak iwak manjing ning bubung. Wis kejerat. Wis beli bisa bedal. Beli bisa metu gitu. Beli bisa metu. Nah, terus Berapa itu kasih ngapa? kuno. Akhirnya Lajengnya. keculuk muluk kesaktian Ki Malang Sumirang, kehebatan Ki Malang Sumirang, kebijaksanaan Ki Malang Sumirang, sehingga benjang besok datang riku ke dadosan desa, yaitu diarani Desa Malang Sumirang. Oh, jadi Dalam rangka mengenang, melestarikan, dalam rangka suatu penghargaan atas jasa-jasa atas jasa-jasa Ki Malang Ki Sumirang. Malang Sumirang. Oh, jadi mau koten walebe ya. Nggih. Artinya Ki Malang Sumirang ki sangat berjasa, sangat berjasa. khususnya kanggo wong Dermayu. Sing ana ning lo bener ki walebe. Sing ana ning lo bener. Artinya ya muga-muga mawon gini walebe. Kula kalian ya sakabeh masyarakat Dermayu ya nyontoh. Oh, artinya nyontoh ya apa sing dilakukan ning Ki Malang Sumirang. Jiwa patriote ya boleh kan? Patriote, Jiwa kepahlawanane orang. pahlawanane, jiwa Niru- kesatriane, Jiwa kesatriane. keberaniane, Kebijaksanaane orang. kebijaksanaane. Niru ning Ki Malang Sumirang. Ku pemirsa mekoten asal usule Desa Malang Sumirang. Berasal dari kata atau kalimat Malang Sumirang. Iya, Malang jabatan, jabatan, Sumirang arane wong. arane wong. Dari Desa Malang Sumirang ku dipendet saking arane pejabat desa sing diarani Ki Malang Sumirang. Gawe jasa datang wilayah ngriku sehingga jasane ki diabadikaken. Iya arane diabadikaken ya. Ki Arane Malang Sumirang. diabadikaken dinggo kanggo araneng desa. Nggih. Saniki ne desane diarani Desa Desa Malang Sumirang. Koten. Nggih. Matur kesuwun walebe sampeyan Nggih, sampun bedari mantap. Desa Malang Sumirang. Artinya kunku dadekaken wawasan cerita atau sing diutaraken ning walebe mau yaiku Candra Desa. Kulaku ya dadi uning walebe asal usule Desa Malang Sumirang. Pemirsa Ranggon Seni Televisi semonten mawon saking kula kalian walebe karyoto pok bilih kula kalian walebe karyoto wonten kata-kata atau cariosan wau ki ya kurang cocok ning versi yang sampean atau sawur sampean kuntu ya nyuwun agungipun pangapunten walebe ya. Nyuwun jaluk diampura. Nyuwun di Pangapura. Iya beliau. Semonten mawon saking kula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.